Para kadang warga surah ingkang kula hormati, langkung-langkung panjenengan Bapak Dukuh wonten ing sesumbungan saha ingkang kathah kagungan dalem Bapak Wiyoto sawarga. Nyakete wekdal ingkang sampun ndungkap titiwansi kagem latihan saha Pak Kepala Alisan. Pramila kula ingkang minangka dherekaken kagem atur ing injing punika kula badhe maosaken utawi kagem acara wonten ing injing punika kesepisan inggih menika pambuka ingkang kalih atau pangetikan kasuwun panjenenganipun Bapak Wiyoto. Salajengipun kagem atur pangetikan ingkang kalih kasuwun saking pangarsa warga Surah. Lajengipun acara nembang samangke kasuwunaken Bapak Sihono. Angka sekawan latihan mengke kasuwun ingkang mengasani Bapak Maryono, Pak Maryono etes kawan. Salajengipun acara lain utawi arisan dengan pembahasan panutup. Semoga para bapak warga surah yang hormati acara ing injing punika kita buka kanthi wasan basmalah akan. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun kasuwun atau pangetikan saking panjenengan Bapak Wiyoto. Semoga matur nuwun panjenengan wekdal saking Adi Mas Pranoto Adijoro minangka pambukaning atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi adhabana khazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Wonten ngarsanipun Bapak Dukuh, Bapak Pangarsa ingkang tansah kita peteni dumateng para bapak warga ngangsul kawuh Jawi ingkang saduhu pantes kinurmatan. Langkung rumiyin sumangga kita tansah ngaturaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi atur alhamdulillahirabbil alamin. Inggih awit saking peparingipun Gusti Allah kula lan panjenengan sami saged makempal wonten ing papan kula kanthi pinaringan kelancaran, kesarasan, kelonggaran. Inggih sedaya wau awit peparingipun saking Gusti Allah. Ingkang salajengipun kula sedaya keluarga ngaturaken sugeng rawuh sinartan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh para bapak warga ngangsu kawuh Jawi wonten ing enjang punika. Salajengipun mbok bilih kula lan sedaya keluarga anggenipun caos papan palenggan saha pasugatan ingkang boten mrananing penggalih wonten ngarsanipun para bapak warga ngangsu kawuh Jawi saestu kula lan sedaya keluarga nyun lumunturing sih samudra pangsami. Ingkang salajengipun kula sumanggaaken sumangga para bapak warga ngangsu kawuh Jawi anggenipun badhe latihan saha ngangsu kawuh Jawi wekdal kula sumanggaaken sak cekapipun sak mangke.
Mbok bilih makaten atur kula minangka nanggapi rawuh panjenengan sedaya. Saestu anggen kula matur saha munamuni boten merananing penggalih wonten ngarsanipun para bapak warga ngangsu kawruh Jawi. Saestu kula nyuwun lumunturing sih samudra bangsami. Pinangka panutuping atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sopapan kula kunduraken dumateng Adimas Pranoto Adicara. Nuwun. Puji kula aku nuwun dumateng Bapak Wiyoto. Ingkang sampun atur pambagyo ajo saking paguyuban warga Sora. Sajipun kasuwun atau pangatikan saking Bapak Pangaso aneh satripun pangatikan saking Pangaso sesorah menika saking syukuranipun penggalih Bapak Wiyoto minangka pakurmatan awit rawuh panjenengan sami wonten ngarsa panjenengan sami sampun kacawisan unjukan sato apinganipun. Semoga kita dahar resepi kanthi matikane penggalih kanthi wasan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.